esuk-esuk penake ngopi. Ngopi, goreng dhewe, ndioplok dhewe. Jan mantep tenan. Sik ngombe sik. Ger. Hei! Assalamualaikum! Salam Pak De. Mlebu kene lho. Yo! Kan bet ya? Oh, Oh, ini gaen ora, Bet? ora. Beh, tak gaen gelem buka, Bet. Gelem-gelem. Gaen macul ning sawah. Engko tak sangoni. Budalmu kapan? Aja wan-wan, panasen kowe kok. Kapan? Wis sak karepmu tapi aja wan-wan. Saiki aku ya arep golek kayu. Yo, saiki tak budal golek kayu yo. Ya, Oh, pokoknya ning sawah, macul. ya. Budal aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, lu kari. Wah. Ya anjir nih, penak nih macul ini. Masuk sana. Wes ning kene, yuk. Oh, maksudmu piye? Wah. Wah, awan pas. Ini. Ya iso tenan aku. Ya kuat aku. Mulai apa nan? Turu ah. Iya nek tinggal ah. Le, kerja le, mending macak kok ngene ra dong kerja ya cuma turu ah. Nek sik, Pak. Aja. Ngali. Duit panret ya rai. Berarti. Duh, Duh. Kabeh iki lho. Bocor-bocoran kabeh. Hei, Bet. Apa? Ini. Selalu. Ya, historinya. Nah, jangan ini bedaku sih. Musuhnya kayak tidak mogok bareng ini. Tidak musuhi. Kalau uang mana lo? Pedak kayu nih. Murah, turu nak nih uang mana? Apa ini lo? Jajan, jeglengnya ya. Nak pergi. Duduk nih. Oh, karo. Pak jipoknya aku loh, Beb. Wes, Pak.
tujuan itu yuk. Sekarang mungkin-mungkin aku. Enggak. Pato elek itu apa yo. Lho. Ini aku dhewe. Lho. Oh gak kan. Mau ki. Nyo, bro. Gue. Yo. Nah, ini lo beda. Lobe. Mobilnya makanya kali kucingnya nyapu jadi. Mobil mana? Guys. Kucing mau apik meneh. Apa? Tak juta ya kan? Wah. Boleh ndak enak. Akan pakai mobil. Sakit. Terus saiki lah. Heran aku. Wah, makane to ngaji ku dicermati. Apa nek jenengan? Yo kalimate yo harus dipahami. Ngono lho. Maca Quran syukur maca tok iki ora apik. Ora ngaji. Aku lho, jarang ngaji ya. Ada pengajian, Jen. Kapan? Jere anu, Sugro tau. Bah. Gue dia paling pas iki rame-rame iki. Yo, iki to imbo. Sanemu kan. Macong ya. Oh. Gak berhenti kowe. Mulai. Ada lagi macam itu. Wes. Hei, mulai ora? Oh, yo. Soto-soto. Back.